Awake dhewe ning kene iki dikon gegladen karo Kakang Srenggala. Wis ora usah dadak kesuwen. Ayo dadi miwiti. Cukup. Ini kan. Kakang Srenggala. Ketoke aku ndingkluk ning aku nyawang kowe. Bener. Wah. Gonmu gegladyen. Ana sing ngetokke jurus kula utawa naga. Cacing iki. Iki tenan apa ora to, Kang? Kok ngetokke jurus ngapa Ana sing ngetokke jurus macan. Macan. Ana sing ngetokke jurus bajing loncat. Wah, nyanyian wae. Bajing loncat. Lah nek iki iki ngetokno ngilmu welut putih penggihane ngecop. Oh, malah ngecop terus kabeh. Ngerti ae. Yo kene ra ngerti. Nah, iki ngene lho, Kang. Bocah-bocah wis padha bingung. Karepe apa saben dina Kakang Srenggala kongkon karo bocah-bocah pendak dina kon gladen. Terus kuwi sak tenane kowe iki ndek karep apa, Kang? Yo nek jeneng awak dhewe kuwi pinangka pemeran rampok. Gaweane yo ngerampok. Lah kok dadak takok karepku ngandeli marang kabisanmu kabeh. Sak wayah-wayah kowe ketenggor utawa ketemu wong luwih pinter karo kowe, kowe bisa keringkus ya ora? Ning besok nek kowe kuwi ngandeli marang kabisanmu, olah bela raga ya limpat. Aji Jaya Kawijayan ya wis kedunungan. Lah nek kowe wis limpat kedunungan Aji Jaya Kawijayan, ora gampang kowe iki dikalahke dening liyan. Bener, Kang? Salahane awake dhewe iki gayane nyegat wong, jaluk bandane. Wong sing bandane akeh, nek awake dhewe iki mung lagaran ngene mesti gampang dipikut karo wong liya. Mula kuwi. Bener. Iki ngene, Piye, Kang? sangka karepku nek aku lan kowe kabeh mung tengok-tengok ana ing alas Trawela. Sing sampean karepe Bondo kiwa tengening alas Trawela. Wong-wong desa kae wis padha nipis. Jalaran mendina kok jarak rayah. Nah, iki apike ngrampoke ana ing kabupaten. sampean ngomong kok celap-celup. Celap-celap matamu iki. Ora iki piye?
kandhane wong tua kok. Kabupaten Pati kae perjurite senopatine akeh. Mung awake dhewe iki wong pira? Apa ora soro Pati? Lho. Kowe mau wis tak kandhani ana sing ngetokno jurus ula, bajing loncat. Ngetokno jurus macan. Saya kowe welut putih gaweanmu ngecop. Angger kowe kroyok prajurit Pati ngecop. Yo nak bojo awake dhewe nak sobek. Apa ora Pati? Aja wedi ayang-ayange buta. Najan to prajurit Pati kae sanjatane ya akeh nanging kae yo menungso kaya kowe karo aku. Oh iya, bener. Sing aku yo tinggal kelos trawala tumuju ing Kabupaten Pati. Mangkat ana ing Kabupaten Pati. Ayo sa. Awak dhewe lagi ketemu pisan iki. Ana pawongan kok raine glowing cah. Glowing. Ora glowing. Glowing. Beda raim. Kok dieker-eker bebek. Kaya jebul kapara nyata. Nek ing Astrawela sak kiwa tengene iki akeh para brandal kraman kang mapan ilang. Wis dulur, apa? kowe tak elingke. Aku ora lali mbok elingke. Anggonmu gawe onar ing Kabupaten Pati. Gawe kapitulan ing Kawula Pati. Nek nganti kowe gawe kapitulan ing Kawula Pati, aja takon disa. Ora. Jane kowe iki sapa? Aku Mertokusumo. Mertokusumo. Iya. Pangkate apa? Patih ana ing Kabupaten Lah Pati. kowe duwe tembung ngono kok ilatmu ra kumel. Lho, kok kumel piye? Lho iya wae. Napa dasarmu? Nek aku kuwi gawe kapitunaning para kawula Pati. Apa wong Pati kalbu kowe ora gawe kapitunanku? Kok kaya ngono piye? Lah kuwi perkasa timbarno. Bener Kak? Kowe urip rekoso gawe brandal, Nah, kraman bondo iya mergo uripku kan kanca-kanca kabeh kisarwa kekurangan. Kowe kudu eling Apa? Kanjeng Dipati Pati. Oh, Kae wis sabiyantu kanggo panglipare kawula cilik. Kalbu wong sing kaya kowe. sing nampa kuwi sapa teh patih? Kawula Pati. Kawula Pati nyatane bocah-bocahku kabeh kalebu aku ora ana sing nampa babar pisan. Gak pangan dhewe. Kuwi jenenge goroh tembung yen sing kaya. Lho gara piye? Lho iya. Kaskayaning negara Pati. Kuwi rumangsa dikuras. Kuwi uga kanggo sabiyantu kawula ing Kabupaten Pati sak Indonesia. Lah nek kanggo sabiyantu kawula Pati mongko aku ora rumangsani nampa kekocah sangka ing Kabupaten Pati. Lho kok kowe tembungmu kok ngono teh? Iya. Ya piye? Aku kuwi ngrumangsani Lah, sing nggawa kaskaryaning negara. Iki Lah, aku kula kuwi lumantar ana ing desa Ngadisa. Nah. Ana ing lurah, lan lurah. heeh. Kae wis tinampa. Mongko tembunge lurah, kae wis diwratakke. Kabeh kawula ing Karang Pradesa. Lho nek kowe ora rumangsani napa? Kowe tak kandhani ya, Teh. Kala mangsane sing digoleki kuwi dulur-dulure. Mongko aku ora dulure wong-wong ngono kuwi, ya ora tekan awake dhewe to. Ngono ya kena. Nanging perlune kowe tak elingno. Apa? Iki nek tak bacoke tembungmu kaya ngono, ora ana karepmu. Nah, karepmu Wis saiki kowe manut tak rangket, tak suwanke ning Kabupaten. lho nek perkara manut kuwi gampang Ndara Patih. Nek perkara manut waton aku perintah bocah-bocahku kuwi do manut. Ning ana pitukane. Apa pitukane? Saiki aku njaluk kaskaryaning negara ing Kabupaten Pati separo dimen kanggo urip. Jenenge Jaluk.
kowe ngerampok. Ayo gaweanku tenan ngerampok kok. Tenang. Nek kowe manut, ayo tak sowanke Pak Baterpati. Nek yen ora manut, rekoso. Jajal kon. Siji aku wis ngatasi. Jane yo ora mencala, Kang. Wis mungke-mungke. Lah, saiki ngene. Piye? Aja nganti do bali ning alas Trowelo. Ayo, yen bisa jalan sisan gawe ayo. Sing banget tak senani ya Cik. Inggih dawuh dalem ramane Manggaran. Siramu kok wis nderek ampil-ampil. Lenggah ana ing pendopo Kadipaten Pati. Inggih. Apa wis ana kewajiban liya? Kepareng matur wonten ngeso sampeyan dalem ramane Manggaran. Anggen kawula nggula wentas sedaya para wanita. Mbantet Idioto minggahipun putra Pian Manggaran sedaya tansah mangestokaken dawuh kula sowan-sowan boten wonten ingkang nguciwani Kangmas namung kula caos sungkemin pangabekti mugi konjuk wonten ing panjenengan Kangmas. Waduh Diajeng Inggih ibune Manggaran
Inggih. Tak tombo ya diajeni. Inggih. Mung pujo pangestu kebatang paniya. Sanget anggen kawula mundi. Mawah andadosaken teguh kahyuanan kula, Kangmas. Oh nggih, pangestokaken dalem. Yayi Patih Saka. Nuwun kula Kanjeng. Tenane slak nata sing tunggal. Aku mundhut kadiparan. Dok iko semono kuwi nate tak paringi dawuh. Keng supaya mbrasta para kraman keng padha mapan ing alas Trowela. Kepiye, Pak? Kepareng matur lepat nuwun pangap. Kanjeng anggen kula nindakaken dawuhipun Kanjeng Bupati Mangono. Tumapak wonten ing alas Trowela. Jebul kapara leres ing alas Trowela kathah reremponipun para kraman ingkang damel onaring kabupaten. Dene kula ngrumaosi sinaosa menika kraman, sinaosa menika rampok. Nanging taksih kalebet kawula ing Kabupaten Pati. Sekawit kula ripit, kula mutaken sampun ngantos kedlarung, darung tumindakipun anggenipun darung sang-sang kawula Pati. Ewa semanten. Piyambakipun boten mendhon nanging malah sansaya. Saengga dados swara pabuntanipun ngantos campur perang ing antawisipun para kraman lan prajurit saking kabupaten. Nuwun sewu. Campuripun peperangan prajurit pandherek kula saking Kabupaten Pati kawon Kanjeng. Kawula Pati padha kalah. Terus yen dinalar kuwi pancen ora tinemu ing ngati. Yen dipetung jeneng omahe negara kuwi tetep ngorbanke ya nyawa luwih-luwih bondo. Pira balane programan kok bisa ngalahke karo Pati. Aku ngene. Jeneng perang kuwi ora bisa diukur jembar cuting kemungkon akeh sithik kawula. Ambak-ambak dirancang perang kae. Wiwit saka pangan, wiwit saka usada, luwih wis sandata ewa semono padha. Yo, ora apa-apa. Aku lengkap ning Kadipaten Pati. Saka kawula uga kanggo kawula. Lho ora kawula aku sing padha rekoso uriping para sak brandang. Apa aku kudu nutup netra? Mboten ora. Ngatonku tajab. Kepala saka mburu. Tak jangari para brandang ing Trowela. Aku yen nate maju ing pagan. Aku rong nate. Baik kata oh jeneng Belanda aku wedi, ora di. Aku mati. Monggo kuwatir lengkah ingkang payo kula anggapi pambingi badhe kuwaturaken wonten. Nggih dipun penggalih langkung rumiyin, Kangmas. Kanjeng Dipati. Iya.
kula mambeng anggen pengen badhe jumangkah ngadepi satru sekti yang tumempuh wonten ing Kabupaten Pati. Mboten nampi kula ngiyas dhateng Kanjeng Dipati mangono mboten. Estunipun kula ngeman dhateng asmana dalem sampun ngantos kalorot mengsah namung sabranda. Kula anggadhahi cara, kula anggadhahi panigen. Njur apa panggunu Yai Pati? Taksih wonten kawula ingkang kepengin bektaken jiwa raganipun wonten ing Kabupaten Pati. Kados dene Rangga Puspaka kepengin ngantu-antu dawuhipun Kanjeng Dipati mawon. Kaya ngono, Ji. Prajurit. Aku ngesake sowan ning Rangga Puspaka ya. Semule kaget tak bisa wangu. Boten sisip dawuh panjenengan kitab Arasen manah. Katemben ing abdi kawula netepi kewajiban ngladeni para masyarakat. Wonten duginipun prajurit penampi parikedah rusuhan wonten ing pendapian. Semunipun wonten wigati. Mesti ono wigati kanggo nanging kok sadurunge aku paridhawalanku coba aku tak krungu suarane wiwit kuwi magehi Kabupaten Pati kepiye sumpah pastiamu Wiwit kula magat kali Sudra Tantomo ngantos pangkat kula mindhak Bintara sumpah kula boten luntut. Kula saged dados panyewaringan pinangka rabu ing Kabupaten Pati. budi luhur bebudenmu Puspaka. Urane lho. Kadipaten Pati iki rak lagi kisruh. Kisruhing Pati kuwi ditimbulke para kraman sing makono ning alas Trawil. Nyanyi aku paling daulan ten Patih. Ing ujug bakal ngeraket brandah ning peputane iki padha kan. Kenging Puspaka wiwit dina iki kowe bakal tak sami dadi senopati perang. Pangandika panjenengan mujudaken kanugrahan mengganteng. Bincang menapa kula nampi dawuh ing supados nentemaken Kabupaten Pati. Menika mujudaken kanugrahan mengganteng. Sampun termoco dawuh panjenengan. Lajeng bincang menapa ingkang dikawula kaya kewajiban menika lajeng. Saiki enggal budal Puspaka ya. Namung pangestu panjenengan. Tak pangestoni. Mari mriki Pati. Tak lagi pulang. Puspaka, istaken kau. Ayo, Lakuku
sapa satemene? Aku Brandal Srenggala. Brandal Srenggala. Kang mapan oneng kowe. Ancen mapan oneng Alastrowewa. Srenggala. Kowe durung ngerti. Sapa kowe? Seneng Rangga Pusaka. Prajurit saka Kabupaten Pati pangkatku tumbuh. Bocah, Nggih, Kak. iki ketemu prajurit nek Penggawa ing Kabupaten Pati. Pati. Ya mergo saka pakartimu kang gawe onar ing lalagan Kabupaten Pati. Pisan prajurit kang ditindih dening Rekian Patih padha kasuwat. Padha kalah kabeh. Kanjenge utusan marang aku supaya ketemu lawan kowe. Dene tembung ketemu kuwi ora nantang terang wong arep ngrembug. Supaya kabeh iki mau ini. Piye? Tanpa wilangan cacahing para kawula kang dadi korban. Uga prajurit Pati kang padha nandhang watu merga ngadepi kowe lan sakruwan. Ini sapa karepmu? Piye? Mengko yen kowe gelem mesti kepenak. Yo saiki melu aku tak sowanke ana kanjenge. Mengko kowe matura apa kekurangan lan butuhmu nganti kowe gawe kapitunane wong sak kabupaten. Rangga Puspaka. Perang wis kebacut. Saya-saya saiki kowe duwe tembung supaya aku manut kowe kok sowanke ana ing Kabupaten Pati. Urung tan urunga aku lan bocah-bocahku kabeh bakal nampa pidana. Ya, Yen mengko kowe nampa pidana upama aku saguh njaluk pangenteng. Yen kowe mengko nampa duka aku saguh sabar. Mula kang itu sedaya, ayo kowe yo kawula Pati. Upama Pati rusak sing ngrasake ora mung ngayaka praja kelenggah ing pusarane negara, nanging uga kowe yo melu kabeh. najan to tembungmu maneka warna basane, nanging kowe ora bakal bisa milut marang atiku. Nek ngono wae. Golo ngerti yo. Wanter dawuh Kanjeng Dipati tumrap marang aku. Ya, Nek aku ora bisa ngrangket siji antaraning para karaman, kowe becik aku mati paman. kok kelakon pangucap mati tenan kowe. Kowe rasa kowe. Boten kula kapok Ndara pun. Sergono Nggih, isih utuh. wah boten kula pun boten wani kalih jenengan Ndara. Napa jenengan jumateni kula? Moko dawuh dalem kaya ngono. Nggih. Siji nek kowe bondo karani mesti kowe tak pakon. Ning aku prajurit. Aja nganti dadi memedeni utawa momok ing kawula. Tetep aku kudu ngayomi kawula. Nanging sadurunge aku ndak takon marang kowe. Napa Ndara? Kowe tumindak kaya ngene iki mesti kok mikir kanthi dadak. Mergo kesuruh kowe keturunan. Nggih. Hah? Nek kowe cukup kawula sing padha nandhang sengsara padha. Saiki wis tak rakyat. Iki ning panwas. Pati uripku tetep ning aku. Kowe tak suwanke wujud bangki kena, tak suwanke wujud bandan ya kena. Waduh, kula pun dipecahi Ndara. Nggih. Aku sih duwe rasa manusia. Aku yang butuh urip kaya kowe. Nah, kowe tak wenehi paringeko tegese ndak aku. Nggih. Nanging kowe kudu manut aku. Aku nyarang kowe kuwi welas. Mesake tur ya gumut. Ragamu kapok. Otot.
Nanging imane ora tok gunake tumrap kabupaten. Nanging malah mungsuhi kabupaten Pati. Sopo kan? Lereno lemu nyambut gawe brandang. Kowe melu aku. Ning ora tak sowanke ana kanjeng. Lajeng Kowe yen gelem tak pek abdi nyambut gawe ning katembungan melu aku. oh nggih. Kula nak trimo niku ngresik-resiki taman-taman, nandur-nandur kembang tempot. Kula iso, Ndara. Gawean sing tok senenge ning katembungan akeh. Nggih. Kok kapot lan ning pilih dhewe. Oh, Sebabku kowe bakal tak bilasi jiwane Nggih. ngerti yo marang paranataning negara. Matur suwun, Ndara. Nah, kabeh-kabeh wae. Nggih. Iki pangarsamu tetep tak bom nang kadipaten melu aku. Kowe bali yo nyambut gawe yo salumrahe, mongko butuh apa bakal tak penehi. Oh, matur nggih. Matur nuwun. Ora apa-apa ya. Lho, Nggih, dawuh. wis saiki kowe melu aku. Oh, matur nggih. Monggo, monggo kula serahaken, Ndara. Sarawing jalma ya daya turna Dinamungi anane mung mantu-mantu rawe paman Rangga Pranata. Wis sawetara kok ya ora nate rawuh ing Taman Kaputren lho. Kamangka atiku iki wis kangen banget lan paman Rangga Pranata. Apa paman ki pancen ora krasa? Apa ya pancen disengaja? Ngene iki lho. Yen wis ke taman curigawe asmara. Mesti kaya ngene rasane. Sedina wae ora ketemu, rasane kok ya kaya setahun. Duh, ki umpama besok kelakon, aku urip bebrayan kang asipat jejodohan lawan paman Rangga. Paman? Panjenengan apa? Mboten apa? Dalem melolok. Oh, abdi jumati to. Wis kulinane ngono kuwi. Ampun, adat sabenipun kados ngaten. Disabari ae. Manggarati. Oh, iki. Nek dong ora ana pawungan. Sliramu kuwi muwuh marang paman Kang Mas. Kang Mas. Ning nek ana keluarga ing Kabupaten Pati, Injih. sliramu muwuh aku paman. Nyaten. Karena kowe kuwi kepulunanku. Cara tembung gampange ponakan. Iya ta? Lerak menika, paman. Kamangka kula menika rak ponakan panjenengan. Menapa saged ing mangkenipun kula sandingan kalih panjenengan? Bisa wae. Saged. Jeneng katresnan kuwi bisa nrabas marang samubarang. Katresnan kuwi yen dinalar tangeh kelakone. Katresnan kuwi bisa nelokake gelaring rupa, werna ing kulit, Nyaten. tata cara, adat istiadat lan budaya. Kabeh bisa teluk krana katresnan. Kados nyaten. Kala mangsane katresnan kuwi bisa tuwuh ngrembaka ing atine wong kang dianggep mungsuh. Maune mungsuh iso dadi kang. Oh, ngaten. Tata cara adat istiadat budaya. Ora mawas cendhek dhuwuring pangkat, asor luhuring derajat. Kabeh kuwi bisa teluk krana katresnan. Aduh, Kang Mas sih. Iya, Kang Mas Rangga Pranata. manggaranti bocah. Yen panjenengan ngendikanipun kados ngaten, samenika nambahi mantep anggih napa katresnan panjenengan. Ning kula nyuwun Kang Mas, Sliramu nyuwun apa? mangke yen sak wanci-wanci Kanjeng Rama lan Ibu Pesa, panjenengan dikedah tanggung jawab. Aja kuwatir. Mengko aku bakal bloko ngersane Kang Mas Hadipati Mangunana. Saestu Jalaran wis ora kuat ngampah harganing kanepsa. Aku kepengin tansah sinanding marang slira. sami kok Kang Mas. Lah kula menika nggih printen lan dalu ananipun
cilik ponakan. Nggih. Bareng gedhe dadi kepenak. Panjenengan iki ya iso-iso wae. Ayo iso. Ra ngono to. Wis ora apa-apa ngarep aku wis ngandhak. Bisa ngrabas marang sampeyan. Saiki aku kepengin tok ladeni. Ngaten. Cocok karo hawane. Aku pitekono sinambi nglaras irama. Aku tak lungguh. Monggo. Kowe sing miteki Sing miteki. karo nglaras irama. Yang kami kurang derek kesuwen. Memani ing jiwa. Inji Kang Mas pripun? Katresnan. Hah? Kula Kang Mas. Sak lumahing bumi sak kureping langit. Ora ana wanita kendhak tresnani. Kejaba mung sliramu mangkara. Sami Kang Mas. Ing jagat sesrawungan menika ingkang kula tresnani namung panjenengan. Muga-muga ora ana rubeda. Lan alangan apa-apa iki. Kados nyaten adu-adu. Mugi saged lampah jika
sing sabar wong. Nuwun sewu Kang Mas. Manah kula raose kados dinodok. Kaget Kang Mas. Sebabe opo wong? Menapa panjenengan boten pirsa? Sesawangan wonten ing Taman Sari Walawalu. Monggo to, yang raosaken kados adat sabunipun menapa mboten ngaten Kang Mas? Diajeni Inggih. Manggaran iki putramu ya. Inggih. Coba Manggaran berfungsi. Monggo Kang Mas, monggo. Manggaran Paring dawuh Rama. ana ing taman kang wis kepingan. Rama nyumurupi yen kowe lan pamanmu Rangga Panata padha rerepen, padha rang-rang sehingga kowe tak tinggal. Ya ping pindho iki. Rama lan ibumu mergoki. Coba. Saiki Rama tak mutus apa kowe aja ngati kuwi. Kowe aja nganti serak ya kowe ya. Kowe kok nganti padha repen. Kowe padha antasmara, padha rang-rang apa saka pinggir Manggaran. Mawi kula matur menapa Kanjeng Rama lan Ibu boten badhe duka. Nggih. Boten. Oh ngono. Ora bakal duka. Ibu mendel wae. Lah saiki sing mbok aturke kuwi apa? Lah ngono nggih. Mawi ngaten kula jujur nggih. Ya apa jujur? Jujur karo ibu sing muda kae. Oh ngaten. Iya. Niki boten wonten ingkang kula tutup-tutupi malih. Rama, Ibu, estunipun kula kaliyan Paman Rangga Pranata menika sampun gadhahi rasa tresna ing pangangkah kula ing mangkinipun badhe dipun pundhut garwa. Dicek bojo. Manggaran. Kula Rama. Ya iki sok kala mungsa dudake bareng wong-wong kae. Kagungan putra waton kuwi ibarate kaya dene ngempit lading gapit. Yen ora bener, patrap iki bakal nglandang calang saka pucuk. Manggaran. Bayimu nate tak kudang-kudang. Besok nak dewasa kowe kudu disuwuhake samane wong. Ning bar kowe wis dewasa. Jebul kowe mlek mripatmu ning picak batinmu. Garanti. Inji Rama. Pamanmu Rangga Pranata. Kae wakil bapakmu mbok nglakon kapundhut. Lho kok bisa nglakoni to Manggaranti. Jagat iki mung sagodhong kilo. Kakung kuwi luwih akeh. Luwih bagus ketimbang Pranata. Lho kok kowe seneng karo Pranata? Nggih. Iki bocah apa to? Nanging ngandikanipun Paman Rangga Pranata menika boten menapa-menapa kok Ibu. Kuwi kleru. Pamanmu kuwi ya to kadang ingkang Rama. Adine ingkang Rama. Ateges kuwi pamanmu. Yen to besok sak mangsa-mangsa Rama kapundhut wis dhisik. Yen kowe dadi manten sing maleni kuwi pamanmu Rangga Pranata.
Ojo iki daudar. Lah, Kowe dipisahke. kudu pisah karo perampok. Nanging Rama, Ini apa? Piye, Ngger? mau kula kedah pisah kalian Paman Rangga Pranata. Lajeng nasib kula pripun? Kowe mengko tak golek iki priya. Lah, Heh? ya sing Sing ganteng. bagus, sing dipangkat. Sing duwe pangkat, Ngger. Urung. Rama, pripun iki kula? Lah kok mripat to ya ora apa-apa. Lah kula niki pun mboten 3 bulan. Heh? Kang Mas, putra penyan sampun garip bini 3 bulan. Mengerani? Ibu, bajre kali Rama. Tanggep meleset saka kedane wektu. Katimbang duwe anak kowe dijemprik. Luwih becik manggali. Kakang Pati. Malah kesempatan dalam kesempitan. Iki bapakmu malah ngambung ibu. Ya nggih ta, Bu? Lah mboten ngertos, Bu. Saderengipun kula nuwun pangapunten. Kula nyaru anggenipun nembe mirunggan lan kula warga ingkang wonten meneh. Awit wonten atur ingkang kula unjukaken wonten ngersanipun kajen. Matur kepopo ya. Angger penyadawuh lan Rangga Puspaka. Sampun pikantuk karya kajen. Puspaka pikantuk kemenangan. Leres. Saiki aku ngesake suwaning Puspaka kados ngaten kepareng. Mari dawuh Kanjeng. Senajan aku wis nampa aku kan apa. Karben luwih aku percaya cukup. Aku tak mutiksa apa bener Puspaka kowe kene bisa nyirep pakating Purbanda. Kanjeng. Cik awet dianggep pangestu panjenengan sarta pamujipun kawula kami. Pakaryan ingkang paringaken dumateng kula sampun kula tindakaken kepara ramang kula rangaken. Kula papaken boten ing pakunjaran. Bisa prakon tenan. Kados ngaten. Puspaka, Puspaka. Tentrem nggih, Kang Mas. Jur aku gumun setahun jembleng serengge. Ing ngatasé kowe mung badar sajuga kok bisa menawan oke program. Cik ageng sumpah kula. Becik matiya yen kula boten saged nerangken para kraman ingkang damel kapitunanipun sedaya kawula. Aku percaya. Kok pati kuwi ana manungsa kaya dene kowe janget telu. Pati bakal tentrem ning sak lawas-lawas. Iku harus saged sinarepati Gusti kang ageng. Kaya Sampun rakiman anggenipun kalebono dumateng. Puspaka. Kowe tanggep kawula keng gedhe darmamu tuwa ing Kadipaten Pas. Aku senati paling jauh marang sok sapa ing gedhe darmamu bakal nampa gawemu Puspaka. Kowe bakal nampa ganjaran saka aku. Tendhanipun ing abdi kawula makarya menika boten keganten gawe paring sedaya. Kula rumaos sampun mulya peparing saking panjenengan kados dene kula nampi kanugrahan saking kersanipun Gusti ingkang ageng. Sisanipun gesang menika badhe
utaminipun kawilujenganipun Kanjeng. Bila kula ngalap ganjaran. Pangandikaku wis kadung tak biaske lan kawula impah. Sabdaku ora bisa tak sampe. Sing tak ganjarke lan kuwe Pusaka. Kuwe ora wujud bondo donya Mas Putra iki ora. Menawi pangkat kula taksih kena darani Bintara. Taksih wonten pangkat ingkang langkung nanging kula sampun umur anengai cekap pangkat kula Bintara sampun lewat nggih. Pun sakyan paring ganjaran napa-napa Kanjeng. Kula sampun lila lair lan Karben ngerti gan kanggo kuwi. Sing tak ganjarake putraku Dimanggaranti. Manggaranti sing dijodokke marang kowe. Paring Nuwun sewu. Nuwun sewu. Upami kula ngriki nggih wonten tilem. Upami kula musik tamlindur kula nggih boten layak. Den cetha nggih nampi dawuh panjenengan. Kula badhe dipun ganjar wujudipun putri. Kepara panjenengan kula Iya, bener. dereng nampi dawuh woh sampun kabrutan nggih kula badhe. Nggih namung sak kula badhe nampi ganjaran ingkang putra. Nuwun sewu Kanjeng. Upami ganjaran menika wujud bondo. Kula saged tadah. Nanging ingkang dipun paringaken menika putri ing saking ngendika. Lah ingkang dipun paringaken menika purun menapa mboten? iki Kang Mas. Dipun tantu. Aku rumong sekali. Ya coba tak tarik Pusaka ya. Mirengno ya. Putraku Manggaranti Wonga. Inji dawuh Rama. Dawuhing Rama ora perlu tak ambil meneh. Yen kowe iki tak trimakno lan Pusaka. Rene kowe sing lakoni, saiki uwangku kepiye Manggaranti? Rama, mawi kula menika namung manut kersa panjenengan. Ning nyuwun sewu. Kala Paman Rangga Puspaka dereng panjenengan kakleti suwune pirsa. Iya. Tasih Joko napa pun gadah bojo. Oh Iya, kesupen ta pamu kesupen ya. Pun tantu. Pusaka. Coba aku tak takon kowe. Tenane kowe kuwi isih Joko apa di bojo? Pusaka. Maka, Pusaka. maka. Dawuh kula Kanjeng dawuh. Kowe isih Joko apa di bojo? Kula kula taksih Joko Kanjeng. Isih Joko. Sejoko. Joko. Siapa? Nggih, kena darani kula niku Joko kaset. Joko tuwa. Awit sumpah kula mboten badhe nengenaken bab kawantan. Nanging engken kula tengenaken bab kabenanipun negari Pak. Kula ngantos sakmenika kula mboten remes dhateng wanita. Oh. Manggaranti. Inji Rama. Tak tari dewe. Saiki denapa bisa kok. Ayo boyo ora iki. Panak sami Kanjeng Pandoro Putra. Saderengipun ing ngabdi kawula ngaturaken sewu sembah nuwun. Nanging menawi kula kedamboyong wayu sak menika wonten ing kalaman kula jawab dereng saged. Kok tampe. Boten ngaten katura priksa. Kirang prayogi menawi kang putra menika boyong sak menika. Terus Jalaran ingkang temunggal menika taksih bosak basih pamanipun jalaran kula boten gadah abdi sedaya kula tangani dhewe gandeng kula nika prajurit praboting negari boten pedal resik griya dal katemunggungan kula menawi mangke sampun tumata ndhorai badhe boyong ingkang temunggal ngono. Iki pas sampe kakak. Ya ngono, tak kowe dhisik ya. paring don pamit paring Ndoro Ayu Ya.
Busana kurang jambang. Iki yang takoni wis dibuka. Susu ajimu wis rampung apa durung, Ger? Sampun Ibu. Ya wis. Yen kaya ngono siramu bisa mbantu kewajibane Ibu. Ben kewajibane Ibu ra kotor, Ger. Waton ajimu ra rewel. Aja lunga dolanan ya, Ger. Mengko yen ajimu nangis, mengko siramu sing momong, Ibu sing tandang gawe. Rama menika wonten pundi? Kula menika kampang kalih Kanjeng Rama. Ger, yen perkara kangen marang ramamu, ora mung siramu. Ibu go kapan, uga kangen. Ning Rama ora lagi netepi kewajiban. Mengko yen ana kerampungan, mesti Rama enggal kondur. Yo, yen entuk oleh-oleh sapa? Pak siramu karo adik to. Sing diparingi oleh-oleh karo Rama. Sabar yo, Nggih yo. Diranti rawe Rama. Paton adimu ora nangis. Benten kalian padatan. Putra dan kekalih menika kangen kalih panjenengan. Setakon. Kowe iki setakon. Kok suntrut? Iki. Aku ki bojo. Ora ngerti awan bengi. Nyambut gawe atus ringet. Wong kang nyukupi kowe. Sing anak bali sapa nyambut gawe. Mlebu ning omah. Ora ana apa-apa. Banyu sak cepukan ya ora ana. Sego sak upo ya ora ana. Endi? Bektimu karo wong lanang. Tidak! Ojo anak sitok bubawadan. Biyen kowe durung duwe anak. Rina wengi mung nangis. Nangis. Kang Mas King menapa lan dosa menapa kula. Engko sakmenika dereng kaparingan momongah. Kowe bebrani wujuding putra.
aku welas aku nyuwun ana ngersane Gusti kinadiran saiki duwe anak kudune wong wadon kuwi duwe anak kadiwasane saya ngerti ning kuwi ora saben kekurangan saben kowe kurang lan kurang bener anak sing kawadan udah kok bener Mas, nyuwun pangapunten Kang Mas. aku ora butuh dandanmu ora butuh kowe pepaes kekayu waton ki bukti karo wong lanang minta anggap wanita kang utama yo ayo coba ngene Kula denderaken panjenengan Kang Mas Ronggo Wisnu. ing arep aku kotor kira ora perlu kowe dandan karo cek nalika durung duwe bojo aku tok pamere sama dia wis seneng yo mergo kowe nengen ke dandan kowe kan Sami Kang Mas Ronggo Wisnu. Kula aturi sabar Kang Mas Ronggo. Kang Mas, nggih, wis moyo. Kang Mas Ronggo Wisnu. wis gede kowe kudune pinter Sopiatu ibumu ngomong atimu Kang Mas. Kang Mas Ronggo Wisnu. Kang Mas kula aturi sabar. wong lanang di sing ora surga kowe saiki kepenak sapa sing milaki kowe endi sembulihmu marang aku lagi lelatine kowe tak sentuh lagi subone kowe lagi tak piloro anakku sing kecil jadi ngerti orang jamiah ini yo ngerti ini yo ngerti ini ngerti orang ayo gede tulan lagi ini nek aku bali saka nyambut gawe kudu cuma wis sembarang kira atimu loro kowe tak untomono tak piloro kowe meskun loro atimu kowe suka wedang panas iki mau pemoran tak ao tak buka lampu saombe lambeku mlocok kowe duwe angen-angen nek lambeku mlocok lambeku rusak nek ora srengeng rawan iya ngono kok piye timbang lambeku lan ilanku sing mlocok iki ade Asmoyo. Kang Mas Ronggo Wisnu. Jagat peteng. Mas Ronggo Wisnu. Legina mripatmu picak Legina Kang Mas. kowe ora ono apa-apa Kang Mas Ronggo Wisnu. luwe becik kowe picak timbang kowe weruh ning ora ngerti mripatmu melek ning etok-etok kowe ora weruh timbang kowe mripatmu sing ketok kowe becik picak mripat Kang Mas Ronggo Wisnu.
nawang bae aku wis ra tresno marang kowe. Kang Mas. Saiki luwe-luwe mripatmu picak. Ora bisa nyawang apa-apa. Mula kang kowe iki. Kang Mas Rangga Puspopo. Aku ora tresno marang kowe. Mula wis saiki kowe lan anak-anakmu minyato saka temu. Ojo geraya-gerayan. Ojo geraya-geraya. Ya, Kula nyuwun pengayuman Kang Iya. Mas Rangga Puspopo. nek ora ngono aku mesti konangan. Wong lanang kudu suke paweka. Lho ora iki kudu tiru aku. Nek iki kuwi bojo ayu, turu anake pengayoman kudu kaya aku kudu to. Iki nek durung mati mesti sing liya. Piye? Oh iya. Sepuluh! Wih, dia! Sejajar karo wasi. Kita ambekan sih. Iki kula koseke ben rada landhep niki. Wis. Ketoke wis landhep. Sampun iki. Hah, Enten apa iki? ngono. Nggih. Kowe tak kok. Tutno lakune bendaramu Silegina. Nggih. Nek wis ketemu tur adoh saka Katemenggungan. Ngene ya. Nggih. Legina sakane pati ngono. Nanging Kanjeng Ora ono nanging. Iki wadi. Nek ora Legina mati lan anak-anake tetep wis tak tok. Tindakno. Tindakno sing kurangane opo? Romo Puspopo. Aman. Legina wadi. Wadi ya. Sapa ya? Paman. Sapa kowe? Paman Rangga Puspopo. Kowe sapa? Kula lho Paman. Kula sapa? Kula nuwun. Monggo. Sinten niku? Kula. Kula sinten? Rapun Manggaranti. Ndoroy Magaranti. Magari piye? Dan iki kan korine mboten dibuka to. Kedap piye? Aduh kedangan iki kedangan. Monggo. Iji Paman iji. Nuwun pangaksami Ndoro Ayu. Menawi anggen kula mangsuli ratu gugup. Nggih, awit boten nono menawi kula badhe ketekan tamu wadi. Oh ngaten. Nyuwun sewu Paman Rangga Puspopo. Kula Ndoro Ayu. Niki kok kados ngaten kahananipun. Isen, kula ora sampun matur. Sampun dateng Katemenggungan rumiyin. Awit papanipun wis agase. Kula boten gadah abdi, kula boten gadah batur. Sedaya omah latar semene niku sitandang gawe namung kula. Namung panjenengan. Mila nganti dosa basah iki. Ha niku gendul gelas pating niku. Anem-enem manipun nek
malam minggu meni do teman teng temunggungan. Teng mriki. Asing joku ketemungan iki lare-lare niku. Ngaten. Dipakai sami ndoro nggih. Boten menapa-menapa. Boten napa ta Paman lho. Iki malah saru menawa preksa wonten kebet iki. Nyuwun sewu mriki. Aku astanipun dedek Ndoro ayu. nggih. Malah wedi. Bloko mawon. Kula niku selawase boten ati temek kalian wanita. Ning bareng dipun temek malah ndredeg katen. Nyuwun sewu. Lah, Paman. Kula ndredeg lho. Jenengan dedek nek kudu temek. Lah dedek kudu ngrangkul. Iki setrum panjenengan Ndoro ayu. Ah, panjenengan iki. Panak sapi. Paman Rangga Puspa. Kalau mereka setrum Nggih. lagi apa kok? Nembe sepisan menika kula. Ngeten lho Paman. Kahanane Taman Kaputran Katemenggungan kados nyaten. Mawi kepareng saderengipun kula mapan ing Katemenggungan, inji to kula tak naliti pirsa langkung rumiyin. Mangke gegek wonten menapa-menapa. Betul sami wae. Mriku papanipun reget. Moko papan reget niku sok enten kelabange, enten kala jengkile, ana ula cilike. Mangke menawi dipun copet disuper kare kelabang mriku. Kula boten wedi. Lho mengke mawita reget, kula tak sing resik ampun kuatos. Muga-muga ora Paman. Boten apa, Ndoro? Aku iki lho. Paman, panjenengan iki kanjelke. Dicupet dicopet rada. Boten. Lah kok jele-jele wonten apa? Panjenengan iki ngapusi goro. Kula ngapusi napa, Ndoro? Iki pengen. Nyuwun sewu. Niki napa niki? Niki gadane sinten kawonten rapi bayi. Nuwun sewu Ndoro ayu nggih. Kersanipun panjenengan blong. Pun reget kados nyaten. Menika klambinipun anakipun abdi kula. Anake Abdi. Nggih. Lah kok tesih ta mriki? Nggih, kula wae kula rak matur mboten ganti abdi to. Nggih. Rumiyin kula niku gadah abdi jenenge Paijo kali Paijen. Baijo kalih Paijen. Bocah saka desa golek gawean. Paijen. Kula wene gawean. Kulino kula tinggal netepi wajib bocah niku runtang-runtung bocah loro. Ngaten. Lanang karo wadon nek sepi parake teng pundi. Oh. Kelakon medeng. Meten. Dhewe timbane mengko kabar iku saya nyebar teng pundi-pundi. Dur kula ningkahke. Oh ngaten to. Ningkahke bareng pun duwe anak loro. Nggih. Rumangsa uripe mulya bare teng desane. Oh. Kene ora digawa to ya. Mawi ngaten nggih, boten sia sujono. Ah, bune mesik. Lelajengaken nggih dipun resik. Kula kelangan gedhe lho Ndoro. Oh ya narna lho ya. Merah dhewe matur nuwun. Apa kuwi? Iki napa nyelek? Ya apa kae? Kok iso ana? Apa Ndoro? Apa malih? Pun bisa digagas. Boten sah digagas pripun, Paman? Enten apa? Nek kala mau rabi bayi nggih boten napa-napa rabine anake Abdi. Lho niki Paman kok kesangeten panjenengan. Panjenengan nemu napa? Ah, niki lho. Mama, niki gadane sinten? Iki ke apa to ya? Ih, Mama, panjenengan paske. Niki jenenge BH. Hah? Behane Badan sinten? Hukum Behane bojo panjenengan. sanes. Lah kene sinten? Iki BH-ne Paijem bojone si Paijem. Oh. Ya niki watake wong-wong niku nek mau nerkoso kepenak njur duwe sandangan anyar sing lawas dikuwek. Mergo iki sing Iku lho. Hah? Ambune
kalian gede. Napa? Ali-ali apa dilimo kula ilang. Lho, ora Kula lingak lingun. ampun kuatos. Mangke kula ijoni. Paman Rangga Puspapa. Gandeng sakniki kula sampun dados garwa panjenengan. Nggo paman teng wingking. Kenapa? Lho, laladosi. Kula dereng nate lho ngaten niku. Iya, napa nggih? Nek wonten kirang marmi kula nggih pakaksami lho. Mangga, mangga paman. Niku mboten sadi sawang-sawang. Dara Putri Legina. Wis Renggala. Srenggala. Nggih. Pancen aku ra bisa nyawang mergo aku ra menawi kebiaring jati. Ning yen tak rungokke kok kayoke katone ngosek gaman. Nggih. Niki ngosek gaman ajeng nggih mateni tiyang. Banjur arep mateni sapa kowe Srenggala? Sampean sing arep tak pateni. Kowe bakal mateni aku Srenggala. Srenggala. Yen pancen kowe bakal mateni aku banjur sapa sing Nggih. Ngantos kula mungko lampah panjenengan cetanipun kula diutus Ndara Menggong Rangga Puspaka ken mateni sampean. Boten namung sampean tok. Kaporo anake sampean loro-lorone nggih kon mateni. Srenggala. Nggih. Aku ora bakal indo. Yen pancen kowe bakal mateni lan anak-anakku sakloron. Yen kaya mangkono Srenggala. Patenono aku lilo masuk koragat. Waduh, kula ingkang lepas, Ndara. Kula nyuwun pangapunten, Ndara. Srenggala. Nggih. Timbang uripku kasiksa lan keronta-ronta marang putraku. Kuwi mengko yen ora mateni aku lan putraku bakal entuk duka kelawan bendaramu. Niki tanggal jawab kula, Ndara. Patenono aku Srenggala. Boten, Ndara. Nek kula mejahi jenengan dosa napa sing ingkang kula sandang, kula sampun mangertosi lelampahan-lelampahan ingkang sampun dumados panjenengan kalian Ndara Rangga Puspaka. Srenggala. Nggih. Yen kira mateni aku apa kira bakal entuk pidana. Oh niku tanggal jawab kula. Mangke kula wangsul wonten ing katembungan kula tak apus krama ngangge cara kula dhewe. Nek wis aku ra duwe papan dunung Lah. ora lak oleh prayoga aku mati bae. Nek panjenengan kersa nderek atur kula nggih. Iya Srenggala. Kula niku duwe dulur wonten ing Desa Gembong. Gembong aduh mriku lho. Gembong gunung. Nggih. Terus Teng
mriko dadi lurah. Jenengan kula titipke wonten dulure kula Lurah Gembong. Sing baku panjenengan slamet lan anak sampean kekalihipun. Kula tak wangsul wonten ing katemenggungan matur kelawan Kanjeng Rangga Puspaka nek sampean lan anak sampean mati. Ngoten ta? Sringgala. Nggih. Yen pancen kaya ngono iku, aku matur nuwun banget ya Sringgala. Kowe ora sida mateni lan Nggih, anak-anak. boten nggih. Banjur apa saiki Sringgala? Nggih sakniki selak konangan Ndara Menggong Rangga Puspaka. Ayo ibu tuntun nggih. Ibu dituntun ya. Sembah